Nduk, niki kan. Sampeyan anggere tanggapan karo bapak kok mesti ngangge bayak sing sederhana prasaja ngene ngapa to, Nduk? Adate lek nggen campur sari lek pacakmu kaya Batman ngono kae. Kok Batman to, Pak? Suwi-suwire ngono lho. Batman to. Lah apa? Teletubbies. Teletubbies ayo. Wingki-wingki kae. Nyapa, Nduk? Iya, karena kalau campur sari itu kan harus menampilkan sebuah geber ya, Pak ya. Oh, glamor. Apalagi kalau konser itu harus menampilkan harus beda daripada yang lainnya. Lek ning wayang. Lek ning wayang kan kula ndamel ngeten iki nggih mergi kula nyamane ngeten, Pak. Nyamane ngono. Nggih, kula lek malah ndamel sing glamor-glamor terus sing benten ngoten niku malah kula niku mboten pede biasane. Kok beda karo Mbak Tutik. Lek tak pengingi udelit kedop kowe kae. Ben salap, lah Tutik sok ngono kae. Wis matur nuwun, Nduk, lek ngrungkepi malah panyuwunku gandeng sampeyan ki sing tresnani akeh. Dadi ning sanggare bapak karo ibu ki akeh bocah cilik-cilik SD SMP sing pengen belajar nyinden mergo cita-citane pengen dadi sinden kaya Niken Salindri akeh. Sumpah ngono kuwi. Gandeng sampeyan menjadi pedoman, menjadi panutan seorang budayawati yang hebat, sampeyan kudu menunjukkan kepribadian yang luar biasa. Contoh sing apik, ngono ya, Nduk? Nggih, Pak. Nggih. Ya, coba kaya apa? Terus oh. Kompak karo Madangkara. Iya, mergo ya meh padha Mayangkara karo Madangkara. Ayo. Ya kan?